Piye, Nduk? Dereng ngertos, Pak. Bapak ki mung jane pengen Bob ngetokke tanggung jawabe ngono lho. Deknen ki wis wani ngejak kowe runtang-runtung. Kudune deknen ki wani nembung kowe ning ngarepe bapak. Wong Mas Bob niku angger ditakoni, wangsulane mung sloli hani. Nonton niku napa mboten marai anyel. Sola-soli ki ya kena. Ane nganti kapan? Ane kesuwen lak saru ditonton wong. Kae anake Pak Mul tentara kae. Bonceng ke ngalor ngidul, sola-soli karo cah lanang. Pikirane mbok ampun dugi mriku to, Pak. Ayo mesti tekan kono to, Nduk. Sak bisa-bisane kan ya iso kudu nata sikap. Supaya wong-wong kira mikir ala ngenani awake dhewe. Nggih. Ning nggih ampun jeru-jeru leh mikir. Wong-wong nika mboten ngerti urusane awake dhewe lho, Pak. Mbok empun mboten usah digagas. Nduk. Awake dhewe iki urip bermasyarakat, Nduk. Arep wong-wong kira ngerti urusan awake dhewe. Ning awake dhewe iki tetep kudu iso ngomong rasane wong-wong. Ben ora mikir ala karo ngenani awake dhewe iki. Supaya iso tercipta harmoni ning kehidupan bermasyarakat. Bapak kok malah gagas rasane wong liya to, Pak? Bapak mboten gagas rasa kula. Aku ngomong ngene iki. Mergo aku ngerti yen kowe iki durung duwe rasa mantep. Bapak kok saged nyimpulke nek rasa kula dereng mantep. Lho. Bapak ki wis tau enom. Bapak ki ngerti polatane wong sing mantep utawa wong sing isih miyar-miyur. Tur kowe kuwi anakku. Wiwit cilik tak openi. Dadi yo sak polah-polahmu ki yo bapak titen to. Pak, napa salah nek kula jatuh cinta? Maksudnya pertanyaanmu ki apa? Nggih. Napa salah nek kula jatuh cinta kalih Mas Bob? Napa salah nek kula memperjuangkan pilihan kula? Pertanyaan kuwi ora usah tak jawab. Kowe wis ngerti jawabane. Ora ana salahe wong kuwi jatuh cinta. Angger ora nglanggar norma-norma sing wis ana. Jatuh cinta kuwi yo memang kudu diperjuangke, Nduk. Malah menurutku wong sing memperjuangkan cinta kuwi wajib kume kanggo wong sing wis duwe niat menuju jenjang pernikahan, lho. Nek memperjuangkan cinta niku kudu bab sing keliru. Kenging napa Gusti Allah niku mboten maringi dalan kangge kula memperjuangkan cinta kula. Lho, keplok kuwi nanggo tangan loro. Ora mung siji tok. Nek memperjuangkan cinta kuwi kowe tok, kuwi ya percuma. Memperjuangkan cinta kuwi ya kudu wong loro. Ora iso wong siji, lho. Yen kowe ndek niat, cinta kuwi kudu mbok perjuangke. Ya kowe, ya Bob. Kedua-duanya kudu memperjuangkan cinta itu, lho. Terus sakniki kula kudu pripun, Pak? Ya aja pripun. Nek mung mbok pikir tok ora mbok lakoni ya ora rampung-rampung. Bob kudu mbok tanting. Nggih, Pak. Wis Bapak tindak sik. Nggih, Pak, tos-atos. Loh. Kok ngangge lambi ngoten niku meneh, Mas?
wingi kuwi lagi uji coba masih bimbang. Padahal apik sing nika lho Mas, luwih keren. Ning pulang nyaman Nyaman utawa mboten, niku tergantung pakulinane Mas. Nek pun kulino ya tetep nyaman kok. berarti nyaman kuwi kaya cinta Is. Kok iso? Nek kulino mesti akan tumbuh benih-benih cinta. Wah, so sweet. Lah Mbak Mimin ning pundi to Mas? Isih ning omah iya Kok iya ngapa jenengan dereng ning omahe? durung aku langsung jujuk ini kepengin ngopi. Walah, kadek wae pengen ngopi to. Ya Mas mboten kok tawani. Kok gawe kisik nggih? Oret is. Enak Mas. Seperti kopi pada umumnya Padahal sing gawe ratu kopi lho. Masuk rasane kok kaya kopi seperti pada umumnya. Iya ngono nesu kopimu iki rasane Pripun toh? iya Maksudnya? maksudnya tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata amazing. Wah, Mas Bobi lho iso wae. Pagi ini kopi terasa nikmat. Jangan mboten ndang macuk Mbak Mimin to Mas. Monggo sih kopiku iki wong entek. Nggih ditinggal riyen, mengke bali mriki melih. Ya mengko kopine sak adem no is. Nggih malah enak to Mas, garing glegek-glegek. Ndang entek kok. Kopi kuwi enak-enak panas. Ngombene karo diseruput. Berarti nek ora panas mboten enak nggih Mas. Yes. Berarti tadi kopi mesake ya Mas. Pas isih panasnya dinikmati. Bareng wis adem dicuweki. Kayak diriku. Nek adem ya diangeti meneh is. Lah caranya pripun? Dijoki banyu panas is. Wah, ya cuwer no Mas. Apa nggih tetep nikmat? Ya tidak begitu nikmat, tapi paling tidak bisa menghangatkan is. Wah, so sweet. Mbak Mimin nang dipojok riyen to Mas. Kopine lak pun telas to niku. Kopiku isih separo is. Mang tinggal riyen. Mungkin ndak Mbak Mimin nesu. Mengke mriki melih kula damelke kopi. Aku isih kerasan ning kene is. Nggih mengke lak mriki melih nggih saged to Mas. Ya wis, tak padhokane kusik ya is. Is, aku titip kopiku biar hangat terus. Nggih, mengke kula kempite kelek gen hangat terus. Mesti terasa nikmat seperti kopi Kintamani. Ada kecut-kecutnya. Wah. Mas Bobi ning ndi to? Nanti Yasmine kok urung metuk iki lho. Oh iya to. Kaya ketoprak dirasani teko.
Oh iya Ani. Sampean kok nganggo klambi kaya wingi-wingi meneh to, Mas? Iya, Dik. Ra nyaman to? Nyaman. Aku lagi OTW mencari model lain. Wis, apike ning toko klambi wae. Ngopo Ani? Golek kodok. Yo tuku klambi lah. Iya, ngono wae cemberut lho. Alah manise iki ta. Ngerayu. Wis ge ayo. Mengko mampir ing warunge Iis ya Hani. Arep ngopo? Jajal kopi Kintamani. Kopi Kintamani? Iya, tadi mau ceritani. Wis stop. Diteruske karo mlaku wae. Tak tinggal ngecek toko sih ya Hani. Yo Mas, hati-hati. Iis si Ratu Kopi, aku duluan ya. Mungkin ngopi mulai, Mas. Ora, sesuk meneh wae. Aku meh jajal kopi Kintamani ya. Wuyu. Mas Bob mau wis bar kok kene to, Is? Wis kok, Mbak. Mau nongkrong ning kene karo ngopi. Wis rada suwe ngono kae. Mulane mau tak oyak-oyak undang metuk sampean. Wong jare sampean mak duwe janjian karo Mbak Mintul toh? Oh lah nggih, mula mau kok suwe banget. Jebule wis ngopi karo nongkrong barang to. Wis tak nggone mintu sik, Is. Mbak, Ngopo? anu. Kopinya Mas Bob belum dibayar. Ya ampun. Mister Bobi piye to? Angger blandang wae. Piro, Is? 2000. Yo. Cucune PN. Wah, makasih loh, Mbak. Ya. Sik ya, Is. Oke, lancar jaya. Anak lanangnya ngelebar imunisasi turun ngwanger lupus. Wih, tandane vaksinnya lagi bekerja, Mas. Ya wis melu ngetan ada, Dik. Asik, sama wae, Mas. Mulai saya angler, tur neh. Aku ki janjian karo Mimin. Janjian apa? Shopping no. Kuwi jane piye to karepmu ki? Tole lagi turu kok malah tinggal shopping lho. Shoppingnya kuwi online, Mas. Nukokne kebutuhane Memet. Oh, ya wis. Mas. Transfer. Transfer apa? Ya duit to. Aku udah sing kok Taiwan wis tak storke tunang nggonmu kabeh lho. Duit saka Taiwan kan kanggo kebutuhane Memet to, Mas. Ya cari menu kok klambi Memet. Iya, menu kok klambi Memet. Lah aku? Oke. Jangan lupa ya suamiku. Is. Nggih, saya delok. Is. Lah, saya tak delok. Is. Bengak ini ngapa lho? Masya Allah, kaget ya. Sampai ini lho, bengak ini ngapa lho? Tuku es. Sing ganggu wong mitem tok lho. Sapa ki? Es teh. Es susu ya, Dek. Marah emosi lho. Kingko maskerku pecah. Lah, ngono emosi.
Sidane es teh apa es susu? Es susu. Enggak. Is, kowe gelem buah. Aku mulai kon desa nggo buah akeh is. Buah napa? Buah kuwi iki nek dipangan, kuwi iso maring guyu is. Buah napa nih, Mas? Buah. Oh, lah celelekan tenan iki. Wong gerang. Wah.